Selamat pagi guys. Guys, kita tak sepil tanduranku sing unik. Padahal ya gor tanduran kebon sih guys. Iki. Ya, iki guys. Iki aslinya tanduran gor kebon ya guys. Nah, tapi godongnya apik guys, lurik-lurik. Kembangnya ini gitu, koyo empon-empon ya guys, koyo apa tunggalnya apa? Koyo kunir, koyo yo sak sak bangsane kuwi koyo ini guys. Iki tanduran ning rumah makan guys. Tanduran ning rumah makan iki unik-unik ya. Kayak ngene, iki mung kebonan tapi dideleke ning nggon pot, nggo pajangan. Nggo pajangan ning resto ngene iki jan jos jis. Apik banget guys. Apik kan guys. Godhonge lurik-lurik, kembange ungu. Jenenge apa ki guys? Aku ora ngerti iki tanduran apa ora ngerti jenenge aku guys. Komen yo guys yang ngerti. Thank you.